Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Imadur Rahman saleh sing kula apalaken Bu Nyai Wardah sing sering nempel sangat teng wajah menika nun sewu Bu Nyai. Akhinal kiram Romo Kiai Haji Imdad ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ugi cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Wardah ingkang tansah kula cadhong barokah maidhah ugi barokah doanipun. Sedaya para Ibu Nyai ingkang tansah kula taati fatwa ugi dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar santri putra, santri putri Pondok Pesantren Al Ihya Ulumaddin, saya minta tepuk tangan dulu. Mugi-mugi saged kerasan teng pondok, ilmune manfaat barokah, dados dzurriyyah ingkang ahlul Quran, min ahlil ilmi, min ahlil khair. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu sedaya para jamaah ingkang nderek pengaosan dinten menika, khaulipun Allahu yarham al-mahfulah Romo Ki Haji Ahmad Badawi Hanafi ugi alhamdulillah 1 abad Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin. Mudah-mudahan dinten menika kula panjenengan sedaya saged makempal kanthi kaparingan sehat wal afiyah, dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama ma'am mubarakan. Gusti Allah panci sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa baro. Aku direwangi ngucapkah tok pelit ulang. Jawabe ya. Niki password baleni ulang. Wa nazzalna minas sama'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa baro. Nek santri semangat soleh wau Bu Nyai nun sewu. Ibu-ibu bapak-bapak wekdal teng ngajeng pondok niku pas jawah bareng barat. Niku wonten bapak-bapak ngucap kados niki. Panitia nanggap mumpuni malah udan. Ketenger panitiane kelalin orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake paniti. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Maka dinten menika kalau hari Kamis dan Jumat asline kula niku libur, tidak ngisi pengaosan kangge mutolaah, kangge ngaji teng griya. Mangke niki kula nembe ngaos kali kiai kula. Allahu yarham al-mahfulah Romo Ki Marzuki guru kula sak menika dipun terasaken kalih putra mantunipun saking bolong Mbah Kyai Khalil Darul Muttaqin Temanggung. Sak menika juga diterusaken ngajine kula kalih ayang embebnya saya. Pramila hari ini rencang kakunge kula. Nah kula pun ketularan radi Temanggung niki Bu Nyai. Menawi teng mriku mboten ngucap bojo tapi rencang kakunge kula ngaten niku. Nek teng Cilacap kan bojone kula.
Tapi menawi teng Temanggung niku nyebute rencang kagung. Lajeng wonten ing Tegal kula wingi ngaos pas bojone kula nderek mriko ngaji, ternyata wonten jamaah bapak-bapak kepanggih kali suami saya kaget ngucap, "Oh, iki lanangane." Bahasa Tegal. Lajeng pindah malih teng Indramayu, langkung kaget malih mriksani suami kula ngucape, "Oh, iki lakine." Ternyata Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Tabloid tahun 90 menyatakan bahwa di abad 20 basa krama inggil, basa krama alus akan tetap istimewa di dalam dua organisasi. Yang pertama dari keraton dan yang kedua dari pondok pesantren salaf. Tepuk tangan dulu. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Ternyata tabloid tahun 90 memprediksi di abad 20 basa krama alus, basa krama inggil ingkang tetap saged berkembang hanya dari bahasa keraton dan pondok pesantren. Mula niku maaf, berbangga hatilah ketika putra-putrine panjenengan kersa mondok teng pesantren, karena anak-anak kita yang namanya santri ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani adalah orang-orang yang sukses di masa depan. Amine kurang banter. Dicek suara sebelah kanan. Assalamualaikum. Subhanallah, ya Allah. Kila ngaji rasane kok kaya konser niki. Mergo niki nggih kali Mbak Syarifah Feve Zulfikar, alhamdulillah. Mangke niki Bu Nyai Wardah maksa kula ken duet kali Mbak Feve Zulfikar. Ning non sewu karena memang wektale niku ngepas dados Mbak Feve Zulfikar langsung closing penutup. Malah kebeneran kalau cita-citane jangan satu frame sama Mbak Feve Zulfikar. Kalah banting kula. Bagaikan jenang dan ketan kados niku. Lah kula niki wis jenang-jenang jamuran pula niki kula. Dados sak mangke niki alhamdulillah pas closing penutup pramila dinten menika ngajine adalah kangge tambah semangat lare-lare santri Al Ihya Ulumaddin kangge pengaosan sepindah tepuk tangan kangge pondok pesantren kebanggaan kita. Kula onten kuis kangge memulai soalnya niki kula mulai ngaji setengah sekawan. Kula mboten nonton niatan nyeramahi panjenengan, tapi niate kangge silaturahim santri-santri pondok pesantren Ihya Ulumuddin. Dados kula gadah kuis. Kuis ini berhadiah Rp200.000. Sekedap. Tukang syutingnya bingung lek nyoting. Kameramennya batin bocah kok wegik bae. Ini khusus pertama bagi yang paham-paham saja. Kuisnya, cara menjawabnya pokoknya ngacung dhisik, lebar ngacung mangke minggah teng panggung. Setuju? Sepakat? Oke. Kapankah ketika musola pondok pesantren Al Ihya Ulumaddin niku diwastani langgar dhuwur? Se. Biyen niki ben santri paham. Santri ben paham sejarah. Dados Allah yarham al-mahfulah Romo Kyai Haji Ahmad Badawi menika anggen mendirikan pondok pesantren. Pertama langgar kita diwastani langgar dhuwur. Langgar dhuwur niki dipun isi kalian pengaosan kalian Allah yarham Romo Kyai Haji Ahmad Badawi Hanafi. Lah dipun wastani pondok pesantren pada tanggal berapa, tahun berapa? Tanggal dan tahunnya. Onten sing pirsa ngacung.
Tanggal kali tahun, tanggal bulan tahun. Nggih pun, monggo pinarak mriki Bu Nyai, ngapunten. Sekedap ada santri no. Oh santri. Ngapunten Bu Nyai kan artone pun cukup nggih Bu Nyai nggih. Santri niku kiriman pas-pasan Bu Nyai nggih. Niki nggih nambahi sinten mangke niki. Monggo. Sing kacamata ngangge kacamata, sing ngangge kacamata. Oh, nganggo kacamata kabeh. Yang maaf Mbak pakai jilbab coklat. Tepuk tangan, kasih jalan. Monggo. Ibu-ibu mangke nggih Bu nggih, nuwun sewu. Seneng banget kula niki ngajine mboten teng panggung bisa playon niki kula. Pun dangu mboten playon niki nuwun sewu kali nenggo santri kita akan menjawab. Sak jatosipun saya kasih klunya. Klunya adalah diperingati 1 abad kala wingi dados berdirinya pondok pesantren kawit mulai diwastani langgar dhuwur njur dipun isi kalian lare-lare santri menika monggo dipun peringati sebagai hari ulang tahunnya pondok pesantren Al Ihya Ulumuddin. Sumangga pinara. Tepuk tangan kasih semangat dulu Bang buat bestinya jenengan. Assalamualaikum. Mbak ingkang asma Mbak sinten? Nama saya Andika. Andika Prata, mboten nggih. Salah. Mbak Andika. Nggih, tapi jenis kelaminnya perempuan. Mbak Andika asli mana? Asli Cilongok Banyumas. Subhanallah, tepuk tangan dulu, mantep banget dari Cilongok. Teng pondok pesantren Ihya pun pinten tahun? Sekitar dari 2016. Ya Allah, niki nganti jawabe sekitar saking dangune niku. Sampai mboten pirsa saking kerasane teng Ihya. Leres nggih. Langsung mau niki karena wekdalipun mepet. Mbak Andika ngenji nek dados alumni jangan ada disebut alumni, apa malih aluminium. Pokoke nek empun cekapan ngaos saking Ihya kangge Mbak Andika dan sedaya santri pondok pesantren Al Ihya Ulumuddin jangan menyebut dirinya alumni, tetap santrinipun Mbah Ahmad Badawi Hasan. Ngaten nggih? Oh ya salah. Kan nyungudu batirmu. Mbah Kyai Haji Ahmad Badawi Hanafi. Langsung mawon Mbak. Sengien sakderenge dados pondok pesantren diwastani langgar dhuwur. Dados pondok kita niki termasuk salah satu pesantren tertua tenggene Kabupaten Cilacap. Tepuk tangan sepindah malih. Mulai diwastani pondok pesantren nikulah yang hari ini sampai detik ini dipun peringati sebagai ulang tahunnya pondok kita. Kapankah mulai dipun isi pondok pesantren Ihya Ulumuddin kalian poros santri, tanggal berapa, bulan berapa, tahun berapa Masehi monggo? Tanggal 24 November 1925. Leres tepuk tangan kula merinding kula. Nah, setunggal malih. Menawi ngertos pirsa tahun 1925 niku hijriah pas tahun pinten? Pirsa mboten? Nek pirsa tak tambah 1.000, nek mboten tetep 200. Ora tak kurangi, ora tak potong. Empun tepat niku secara Masehinya mulai diisi santri langgar dhuwur menika dipun wastani tanggal 25 benar? 24 November 1925 menawi tahun hijrah pun dereng pirsa. Kula paringi pirsa 1433 Hijriah niku tahun hijriah pun karena leres sih aku tak mundur dompet lalen. Makanya niki pe dijujuki nang sing lanang. Sing lanang nyong maksude. Karena leres Mbak Andika cair 200.000 rupiah. Nggih tambahan pun sambangan dereng Bapak Ibu. Oh dereng niku ngenjing salam kangge Bapak Ibu. Tepuk tangan kangge Mbak Andika. Nggih, sami-sami monggo-monggo silakan kembali ke alamnya.
alam sebelah pojok mriko. Maka kula panjenengan sedaya ketika putra-putrine kersa ngaos, kersa ngaji ta'allum teng pondok pesantren, sebagai orang tua harus berbangga, harus kedah bangga. Soale Syekh Abdul Qadir Al Jailani ngendikaaken pilih santri adalah orang-orang yang sukses di masa depan. Sebab yang pertama, santri telah belajar ilmul ulama. Saya ulang, santri belajar ilmul ulama, nahwu sharaf, hadis, tafsir, fikih, ngelotrok, ngelotrok. Niki landasane santri, kepingin bener-bener diwastani santri Mbah Yai, ya kudu belajar ilmul ulama. Niki panganane santri dinten-dinten ting pondok. Mula ketika jenengan kok kagungan calon mantu kok santri, mboten usah mawi bingung tirakati, langsung dipun tampi mawon kalau calon mantune adalah santri. Soale napa? Menawi santri pirsa landasan ilmul ulama, maka lare estri nderek wong lanang sing paham agama, maka insyaallah urip dunya akhirate saged ketata. Allahumma amin, Allahumma. Mula santri diwastani sukses di masa depan gak hanya belajar ilmu ulama, tapi belajar yang namanya siasatul mulki. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani, napa niku siasatul mulki? Melek dengan keadaan zaman. Dados mboten mutlak teng pondok niku mung ngaji kitab. Namanya lare santri teng pondok, contoh pondok pesantrennya kita Ihya Ulumuddin niki. Sampun belajar teknologi, niki wonten kameramen, wonten tukang sound system, bahkan justru sekolah kita pun modern teng pondok. Sampai-sampai anak-anak kita teng pesantren yo kon sekolah, ngilmu formalnya pun masuk. Mula kedah melek dengan keadaan zaman. Cuma kalau hari ini santri hanya ngerti fikih kok gak mau ngerti melek keadaan zaman, siap-siap hanya akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Sakondure dadi pemimpin cuma ngerti ilmu formal, gak tahu landasan dasare agama, siap-siap hanya akan jadi pemimpin yang ketika dilantik ndongane ndonga buka poso. Dilantik malah dongane Allahumma lakasumtu wabika amantu. Ya kabeh-kabeh kepingine dipangan. Ana aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikrikiti, nanti kadal be diuntal. Kenapa? Karena tidak didasari ilmu ulama. Mula namanya santri ketika lulus dari pesantren macul, pinter, menek wit kelapa bisa, nyalon kepala desa pantes, nyalon DPR luwes. Santri niku mergo ahli tirakat, berkah ngilmu saking kiyaine, serba bisa, dadane gendeng bocor, pinter. Masang gas LPG kecil, gawa beras sekarung rosa kesamber mbledek pesi urip. Kenapa begitu? Karena ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani, santri di pondok tidak hanya belajar ilmu ulama, tidak hanya belajar siasatul mulki, tapi belajar hikmatul hukama. Saya ulang, hikmatul hukama. Niki nek dudu santri, boten belajar hikmatul hukama. Napa hikmatul hukama? Prihatin. Nang pondok yo wayahe tirakat. Kudu seneng poso, santri teng pondok ben ngilmune merasuk teng sakjroning ati, kudu seneng riyadhah. Aja mongon, boy. Mboten apa punyai, jenengan pun mboten santri. Ternyata santri kudu belajar hikmatul hukama, ilmu prihatin. Mula santri pun biasa puasa dalail, puasa nyerowot, bilar ruh,
namanya santri Senin Kemis nggih pun kecil biasa. Napa malih kalau di Ihya Ulumuddin biasane nek kiriman niku ada batasan napa mboten? Mboten. Bunyai sik balik maning. Nun sewu Bunyai, menawi kula mundhut contoh saking Pondok Pesantren Tegal Rejo Magelang, kalau teng mriko niku kiriman tidak boleh melampaui batas 500.000 dalam sebulan niku. Dados menawi teng Ihya Ulumuddin batasan niku teng pengeluarannya berarti jajan dalam satu hari ndak boleh melebihi 15.000. Tepuk tangan dulu dong. Mula awal-awal jenengan teng pesantren mriki mesti ora kerasan, nggih mboten? Kadang nangis nang kamar mandi. Nangis or jembatan Serayu. Mboten. Soalnya aku sering sumerep ana santri jilbaban nang isor jembatan, kuwi santri apa kunti? Mbak Kun. Soalnya santri awal-awal teng pesantren mesti ora kerasan karo nangis, ya Allah. Jebule kayak rasane dadi santri. Rasane kayak bebek. Tidak dipakai dijajakan kangkung karo kobis. Rasane adus kayak ngantri dadak wong sepirang-pirang. Pancen bener panganan paling enak sakalam dunya ke masakane piyung ke. Nyong jaluk ngapura nek nang omah, ora manut karo ramane. Ora manut karo piyunge, muga-muga piyungku diparingi sehat panjang umur. Penyong bali sekang pesantren bisa nyicipi kangkunge piyunge. Dikirane wong tuane jenengan nggih mboten nelongso ketika anake teng pesantren, sakjane wong tuane jenengan nggih nangis. Saben lebar salat fardu mesti kemutan putrane teng pondok, mung ora dilairaken. Ben jenengan teguh imane, kuat prinsipe teng pesantren. Mulane tiyang sepuh jenengan sakjane yo nangis apa malih lebar maghrib. Hadiah Fatihah jenengan niku dikhususaken ben kerasan teng pondok, dikirimi Fatihah ping 40. Biasane bablas dari maghrib ke isya mung kepingin kirim donga nggih putrane ben teng pesantren saged kerasan. Karo nangis gone kirim Fatihah, ya Allah. Anake nyonang iya ke urip apa ora, ya Allah. Lagi nek aku babi sering aleman. Nek ora ditulang ora gelem banget sekolah. Ya lama nang pondok mumbai cawet dewek, ya Allah. Moga-moga anak kenyong bisa kerasan nang pesantren ngilmune si manfaat barokah. Bareng waktune sambangan wong tuane kaget. Lagi nang omah be ayu-ayu dadi bocah nang pesantren isine koreng karo gudhig. Santri kene isine mur karo baut. Ndet cataken you know. Ndet apa? Ndet cangkrangan bobak jarene gue. Tapi maaf, hari ini kalau ada orang tua milenial, milenial kelahiran 90-an, duwe putra kok dititipaken teng pesantren anake korengan gudigen, rata-rata ora trima nek anake korengan. Alasane sing jarene pondoke reget, bocahe sing ora adus, padahal santri ingkang korengan gudigen niki adalah proses hikmatul hukama, prihatin, ngilmu tirakat. Dadi nek korengan gudigen, santri niku korengan obatnya cuman satu, bali. Oke. Disemataken titeni di tukang syuting ki kepingin bali jarene iki. Ki urung rampung ngene ngomong catep pragedisi. Melu urunan ora ikut campur.
Santri korengan gudiken satu-satunya obatnya adalah orang tua yang ikhlas. Saya ulang. Obate santri korengan gudiken adalah wong tua sing ikhlas. Selama wong tuane jenengan dereng ikhlas, gone korengan gudiken ra mari-mari. Apa maning ora terima ora kok. Nang ihya kok malah korengan pindah pondok gudiken maning. Pindah pesantren ora betah gudiken maning. Pindah pondok gudiken maning, gawa bali malah seumah gudiken kabeh. Nggih mboten? Sing guyu berarti wis ngalami. Dadi obate bocah santri gudiken ku ora digawa bali ngomah, tapi wong tua ingkang ikhlas. Niki santri ingkang belajar hikmatul hukama. Ya namanya wong tuane jenengan gone biayani jenengan be nganti nusang jempalit. Kon santri nang pondokmu kelalar, keleler, gedadar, gedodor, delohom, delehem, lembarak, lemburi, petelesan kotor. Santri teng pondok rewangi priatin wong-wong tuane jenengan nganti adol gabah utang tanggane be dipilalai utang dilakoni supaya napa nggo modal putra-putri ngaji teng pesantren leres Bu? Betul? Kok masa santrine wis dibiayani dimodali ora gelem ngaji, kepingin dadi wong alim kok ora gelem rekoso jare alala jununu fununu wong edan kowe werna-werna. Kepingin dadi wong pinter kok ora gelem sekolah jununu fununu edan. Pingin mlebu swarga kok ora gelem salat jununu fununu edan. Pingin dadi wong pinter kok ora gelem ngaji jununu fununu. Pingin dadi wong sukses kok ora gelem rekoso jununu fununu. Lek ngucap edan aja ngarani nyong. Maka namanya santri ya kudu gelem priatin tirakat berjuang. Nggih mboten nonton tiang sukses tanpa perjuangan. Kanjeng Nabi nyemangati kali bocah sing padha ngaji, ikhris alama yang fauga wasta'in billah wala ta'jiz. Dadi menungso semangat gayuh barang sing manfaat wasta'in billah. Nek ana masalah njaluk pitulunge karo Gusti. Ana masalah gawe status. Takon nayang, siapa? Takon meta sesat. Cak santri rasa percaya karo meta. Wong ditakoni bahasa Jawane 44 berapa? Jere 40 patang. Meta gue sesat. Maka yang namanya santri ono masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Ojo putus asa, dikit-dikit ingin mengakhiri hidup. Nun sewu wong kok kepingin mengakhiri hidup. Namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Kaya orang anak dina ngisuk temen. Dene anak kewan jenenge tengu. Santri biasa tenguan apa ora? Sekedap tak takoni ibu-ibu melas ra ditakoni ket mau. Assalamualaikum. Bu. Assalamualaikum. Sampai belakang sana halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Empun keduman snack napa mboten? Oh, dereng keduman. Mulane melu urunan. Ngapunten. Makili pondok pesantren Ihya Ulumuddin Nun Sewu ingkang kathah. Sakjane nggih sudah menyiapkan segala sesuatunya malah kedahe teng lapangan. Kali bapakipun Mbak Feve Zulfikar, Al Habib Zulfikar niku malah wingi teng lapangan. Lah karena makene iki jawah udan bledek ngampar-ngampar sing akhirnya langsung pindah wonten banjir lapangane.
Mulane kula suwun ikhlase nggih Bu nggih. Ora keduman senek ikhlas. Nggih, insyaallah ngajine duduk praktis bokong nglemprak sikile atis ikhlas. Kula badhe nyuwun piterang, Ibu pirsa ngertos tengu? Pirsa? Ngertos? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Lenggah ajeng ngaji teng iya nganti nasabe tengu be kula hafalaken niku Bu. Tengu kewan sak monten cilike kok urip pating slempit nang kelek. Lah kok urip berarti kan urip tandane ambekan. Ambekan tandane mangan. Mangan berarti duwe rejeki. Sampai tengu pating slempit nang kelek. Mboten keliwatan diparingi jatah rizki karo Gusti. Temanggung nggih wonten tengu Cilacap mriki pirsa tengu berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manaku manak. Nek manaku manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, anak tengu wadon, mungkin anak tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Lepating selempet nang kelek ya ambekan diparingi jatah rizki karo Gusti Allah. Lah kok malah ono menungso empun diparingi lahir batin mawon lakot khalaqnal insana fi ahsani. Kita lahir niki sae-saene bentuk. Lah diparingi masalah sithik kok kepingin mengakhiri hidup. Mula Gusti Allah ngendikaaken itu namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Jenenge wong kepingin sukses ya kudu gelem berjuang. Jangankan wong rekoso, wong turunan mon begegere panas. Bokonge ngoyot. Jenenge wong turunan mawon ya kesel napa malih kepingin sukses donya akhirat ya kudu gelem berjuang. Cara santri yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji ya kudu dadi backing vokal. Soalnya backing vokalnya lagi ngunjuk rin. Jenengan ngrewangi nyong. Ulang. Kali ngecek nada nggih Mas, soalnya nadane kula niku Laura lanang ora wadon ora. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji. Yen oleh ngilmu senajan sithik ya dilakoni. Mumpung isih ana kiai ditlateni nggone ngaji besok kanggo sangune mati. Shalla alaika Allahu ya adna. Shalla alaika Allahu ya adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Nek saged sareng-sareng monggo. Shalla alaika Allahu ya adnani. Shalla alaika Allahu ya adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji. Yen oleh ngilmu senajan sithik ya dilakoni. Mumpung isih ana kiai ditlateni nggone ngaji besok kanggo sangune mati.
salawat sareng. Shalla alaika Allah ya adnani. Shalla alaika Allah ya adnani. Ya Mustafa ya Saf wa Rahmani. Ya Mustafa ya Saf wa Rahmani. Urip ning donya yen pingin mulya gelem makarya. Urip ning donya yen butuh arta ya gelem kerja. Ora cukup sila-sila rina wengi namung donga nyambut gawe ya sing tesa. Shalawat monggo sareng-sareng. Shalla alaika Allah ya adnani. Shalla alaika Allah ya adnani. Sareng. Ya Mustafa ya Saf wa Rahmani. Ya Mustafa ya Saf wa Rahmani. Shallu ala Nabi Muhammad. Luar biasa kalau Mbak Feve Zulfikar, Mbak Syarifah menika biasa kali ngasto apa disket apa display apa sing tunyukan flash disk kiambek. Lah niki karena berhubung kosidae ngiringi jiro lupat seketan niki. Saya sawer dulu monggo. Soalnya jenengan nggih ngiringi mangke sampai jam pinten mangke ngawose? 5:30. Ngarang maning ati subuh. Sami-sami ya Allah pinter nggone jam. Ora sarepot-repot tapi ditampani. Kalau seneng nyawer santri. Niki santri nggih? Ya santri tapi mandan tua sedidik ya. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Berbanggalah menjadi santri. Kalau per huruf disingkat S-nya sanggup, A akan eneruskan, T tuntunan, RI. RI ini apa? Republik. Ya pancen pas, tapi kan kurang tepat. Iki lagi jelaske santri, sanggup, A akan eneruskan, T tuntunan, RI-nya Rasul Ilahi. Republik Indonesia nang arep dewek. Banter salah. Santri niku sanggup meneruskan tuntunan Rasul Ilahi, maka nanggone ta'limul muta'alim dipun jelasaken bahwa orang tua niku dibagi 3. Orang tua dibagi jare alala. Orang tua yang pertama namanya orang tua bil jazad. Siapa orang tua bil jazad? Orang tua yang mengandung kita, melahirkan kita, mengasuh kita, membesarkan kita, namanya orang tua bil jazad. Yang kedua, orang tua birruh. Siapa orang tua birruh? Orang tua yang memberikan ilmu pengetahuan dumateng kulon jenengan. Berarti Pak Yai, Bu Nyai, guru nek kulon jenengan, orang tua birruh. Dan yang ketiga, jare kitab Ta'limul Muta'alim dijelasakan bahwa orang tua adalah yang ketiga bimusoharoh. Mertua, moro sepuh adalah orang tua nek kula panjenengan sedaya. Aja mikir mertua disit. Punya ini kising tengah jengkiambek ngenjing payune gasik dewek punya. Lenje ora patut yakin sumpah. Kayak ini wingi sing yang weru nang ngisor jembatan ya gue mau.
Ora fitnah ge. Ora. Muga-muga pada kelasan nang pesantren. Ilmune sing manfaat barokah. Amin Allahumma. Kalau hari ini santri kok dipandang sebelah mata, mari hari ini kita sebagai santri mengembalikan marwah pondok pesantren. Dengan cara apa? Dengan cara kula panjenengan sedaya sebagai santri rugi banget kalau ngajine golet ilmune mung karo guru sing bentuke orang menungso. Tapi dadi yo santri ngaji yo karo guru sing ora bentuk menungso, sinten? Pendiri pondok pesantren kita. Ampun supe, nek kirane sesuk empun lulus saking pesantren, wayahe ziarah, sami nderek ziarah teng makom. Nyuwun sing tenanan teng mriko ben ngilmune manfaat. Ketika sakniki dereng lulus pun wonten masalah, curhate teng mriko tenggene makbaroipun Mbah Yai. Supados napa? Nggone pikantuk berkah ngilmu, sanad ngilmune runtut, ngilmune dados manfaat. Allahumma. Kalau ada bahasa duren-duren roti-roti, biyen yo biyen saiki yo. Saiki memang tak pikir-pikir enggak setiap zaman dulu niku awon. Enggak setiap zaman dulu itu buruk. Enggak setiap zaman biyen niku elek. Bukti nyoto tahun 80 Nasi Daria niku melantunkan lagu yang membentuk citra orang berjilbab niku begitu luar biasa marwahnya. Jilbab, jilbab putih, lambang. Kali nostalgia nggih Bu nggih. Ora usah ditabuh, dumeti sawer langsung ditabuh Bu. Lembut hati penuh kasih teguh pandi. Citra tahun 80 wong ngangge jilbab niku teguh imane tapi lemah lembut. Mula pantes lagune Nasi Daria berkibar jilbabmu di sepanjang jalan kulihat kamu. Sekalian mayoret niku lho. Ketika tahun 80 tiang estri nganggo jilbab niku teh silangka. Nggih Bu nggih. Nggih Mbah nggih. Lah ngapunten kula tanglete kali Mbah tahun 80 70 niku generasi pun jadul zaman kuno. Pun rada expired kadaluarsa. Yang kelahiran tahun 2000 disebut namanya generasi Gen Z. Yang kelahiran 2021 setelah corona jarine gen alpha. Berarti nek kula 95 gen milenial, berarti kalau yang tahun 70 niku gen purbakala namanya. Warna-warna nyebute zaman seniki. Nun sewu nggih punyai. Justru nek purbakala niku malah ngati-ati banget karena wis jadi barang antik, guys. Zaman 80 tiang estri nganggo jilbab niku langka. Tiang estri tahun 80 ngangge jilbab jarang. Nggih Bu nggih. Tapi kenapa Nasi Daria mampu menciptakan citra wong nganggo jilbab niku wong teguh imane. Sampai berkibar jilbabmu ya pantes berkibar wong gone jilbaban kowe menurut syariat. Tapi hari ini kan wong wadon nganggo jilbab wis ora bisa berkibar wong jilbabe digubet maring gulu. Mbak vokalis ora apa-apa, kayak gue bae men pancen stylenya seperti itu. Ngene dandan pengen nganti kawit mau lebar duhur nggih Mbak nggih. Urung malih sing nganggo idep palsu, idepe mah separo beregane 2.500 niku. Lah hari ini bersyukur alhamdulillahirabbil alamin tiang istri sedaya ngagem jilbab. Kondangan ngagem jilbab, senam nganggo jilbab, arisan ngagem, mangkat kondangan ngagem, pegawai puskesmas ngagem, mayoret nggih ngagem, sampai bapak-bapak kuli bangunan yo ngagem. Nanti wong lanang bawa nang sawah be melu jilbaban wong lanang niku.
Saking ramainya hari ini wong wedon abad ini ngangge jilbab. Ya alhamdulillah. Cuma kenapa rata-rata tiang istri ngagem jilbab tapi marwahnya, ruhnya wong nganggo jilbab niku mboten nonton. Karena ada beberapa oknum yang gak bertanggung jawab ngagem jilbab tapi ngisore dodolan. Contoh kecil teng TikTok. Sirai kerudungan tapi dadane pating penjoto. Nah ditawak-tawak nanya. Na'udzubillahi min. Mulane akhirnya wong rata-rata tiang istri ngangge jilbab tapi ruhnya wong nganggo jilbab niku berkurang. Berarti leres. Enggak setiap zaman dulu niku suram. Enggak setiap zaman dulu niku awon. Bukti nyata Didik Putra. Nah niki wis ket monangkane nyong genten ari ngene. Bu. Katanya menurut ilmu mental psikis dulu dan sekarang enggak boleh dibanding-bandingaken. Tapi mboten dibandingaken kepripun wong bentene tebih kok. Wong biyen didik anak niku gampil ngangge basa isyarah. Anak dipeliri iman wis wedi, nggih Bu nggih. Lah hari ini biyunge mloroki malah anaknya balik mendeliki. Malah karo mbusuna dadak karo nantang arep gelut malah. Setelah saya melakukan survive, kalau melakukan dan saya meniteni menengeri. Kenapa didik anak kewan niku kok malah gampang? Contoh, ibu ayam ngajari utruk. Ibu tahu utruk enggak? Utruk niku anak ayam. Cara mereka napa utruk? Dalam bareng-bareng. Anak ayam arane beda generasi, beda jawaban. Sit nyontok pindah ring maning. Mindo kawini banget yakin. Assalamualaikum. Wong Jawa aja ilang jawane. Anak sapi namanya ped. Anak kebo jenenge gud. Anak cecek jenenge sawi. Sartina, Sawiyah. Sartina iki tanggane sampean Sartina. Anak cecek jenenge sawi. Anak pedus jenenge cem. Anak merpati doro namanya pi. Piyek, kok peyek. Piyek. Anak doro namanya pi. Anak entok namanya mer. Anak ayam namanya sekedap. Piyik ku anak dara. Sekedap saya kasih tahu. Bahasa Sundane anak ayam niku ciak. Ciak bahasa Sundane anak ayam. Neng bahasa Jawa anak ayam niku diwastani ayam. Saya ulang. Nang Jawa ayam itu disebut pitik. Anak pitik namanya utruk. Gue jenengan rata-rata kelahiran tahun berapa? 2000. Pantes orang ngerti utruk. Pantes banget deh orang ngerti utruk. Ya ora apa-apa lah. Mergo santri ngertose anak ayam pitik nyontek manut. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Tahu koreh enggak? Koreh niku ayam golet pangan. Ayam golet remis. Dalam ayam golet pangan ceker. Sikil ayam jenenge ayam golet pangan jenenge masak. Sekedap kesugihan niku Cilacap planet ngendi jenengan iki? Biyen pas kula cilik, saya kelahiran tahun 95 loh Bu. Saya kelahiran tahun 95. Biyunge kula ngucap ngeten, "Nduk, aja mangan brutu. Mangan brutu mancela mencle silit pitik." Dadi bocah ki mangan ceker, ben esuk gede pinter koreh. Koreh niku artine golet. Dadi kawit cilik wis biasa koreh ngilmu, koreh pengalaman, ngesuk gede ora usah koreh duit. Duit sing ngintil karo wong sing biasa kawit cilik koreh ngilmu, koreh pengalaman. Lah koreh cara mriki
ceker. Tak ulang sepisan malih. Sikil ayam jenenge ayam golet pangan jenenge nyeker. Nyeker ku wong ora nganggo sepatu nyeker. Dalam ngeker-eker. Nek ngeker-eker berarti sedang melakukan. Kayak pitike diguradis lagi ngeker-eker gabahe tanggane. Ngeker-eker niku sedang melakukan, tapi nek koreh niku artine golet, berarti sudah semestinya pitik ayam nggih koreh. Tapi cara kene nyeker is manut lah. Ya kawit kapan dok netes nganggo sepatu ya. Wis ora apa-apa lah. Nyontak nganggo basa yang kesukian nyeker. Ibu ayam ngajari pitik nyeker. Pitik diajari nyeker sepisan ngesuk pinter nyeker dhewe. Nggih mboten? Doro ngajari piyik mabur diajari mabur sepisan piyik ngesuke pinter mabur dhewe. Nggih mboten? Doro entrok ngajari meri berenang, meri diajari sepisan berenang, ngesuke pinter berenang dhewe. Nggih mboten? Tapi nangapan didik anak menungsa ku angel banget. Karena nek anak endok ayam ora nanduk menungsa. Soal nek endok menungsa disebut tangkene Al-Qur'an al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Ternyata teng Al-Qur'an anak niku digambarkan perhiasan. Joko perhiasan kan susah. Pantes didik anak niku angel. Bukti nyoto Bu. Wong biyen diomongi sepisan manut, mbah-mbah zaman biyen kan seringnya cerita perjuangan zaman kuno. Ya halo, kaget temen rasanya nganggeris tua ya. Mulane gue bocah mondok dibiayani. Sekolah ya diuragati mulane gue sekolah ngaji pada jadi wong bener. Emien piyung munggone sekolah boro-boro nganggo seragam. Menyong sekolah ke terima klambi seragame belungsuran. Semangat menyong ngone pada ngone sekolah. Wajinake sekolah pada merdeka, sepatu hurung bodol bewis ganti. Mien boro-boro nganggo sepatu nyeker. Ketemu wutuh ngono sikimu. Nyong mau kan wis ngomong. Nyeker gue wong orang nganggo sepatu. Alias orang nganggo alas kaki jenenge nyeker. Mosok jenenge ayam golet pangan kon nyeker. Ketemu ya mulane ing pada anut karo wong tua. Kinyong pada tua nu pernah enom. Lah sing enom kan anu urung pernah tua mulane. Ya omongnya aja ngeyel ya gue. Sekolah ngaji sing pada nganggo aturan wis dibiayani diuragati. Nek bocah mbiyen diomongi kados niku langsung manut ambil kesimpulan, oh iya ya. Wong tuaku wis dina-dina kerja nyambut gawe, ya nguripi nyong sekolah, ya meragati, ya nguripi wong sakeluarga, aku ngaji sing temenanan. Lare zaman sengien kesimpulannya begitu. Hari ini ketika ada seorang bapak ngomongi anake bocah kowe sekolah sing pinter ngaji sing bener. Ki bapakmu nungsang jempalit sirah kanggo sikil-sikil kanggo srememe geger adus karenget banting tulang setengah mati. Nggo mbiayani kowe sekolah. Nene ngaji sing bener, mondok sing pinter. Ki bapakmu wis mbiayani kowe. Anake jawab, "Ih, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah." Jajal, wong tua zaman seniki arep kepripun didik anake wong anake semure kayak gue.
Maaf, ketika dulu seorang bapak pakai nada keras untuk mendisiplinkan anaknya, aja kayak gue, bocah manut. Tapi hari ini seorang bapak gertak anaknya untuk mendisiplinkan, aja kayak gue. Bocah yang jawab, ayah jahat. Ayo udah gak kayak dulu. Ayo udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mental anak zaman sekarang ngaten niku. Pripun boten dibandingaken. Wong bedane ado kok mbiyen karo sakniki. Dulu ketika anak di sekolah kukune dawa setitik, seblok tuding, maka anak niku akan sangat menerima. Kenapa? Karena dia tahu menyalahi aturan. Laporan karo wong tuane ra jengkel malah nambahi memper kowe seblok. Nang sekolah nyalahi aturan, nang omah badi didik angel, bener gue gurumu nyeblok ngering tanganmu. Orang tua dulu begitu, sebab wong tua mbiyen niki kula garis besar ini. Wong tua mbiyen paham, sekolah pesantren adalah wadah. Isinya tergantung bahan asale. Anak teng sekolah orang mungkon pinter, anak teng pondok mboten mungkin ngaji. Tapi ketika mbiyen orang tua niku paham nitipaken putrane teng pesantren mesti wonten akad pasrahan kali bunyai kali dewan asatid ustadanya. Malah karo gawa gula kopi teh mbiyen. Pak Yai bunyai niki yogane kula. Nek wong ngucap niki yogane kula berarti ngajine wis temenanan. Berarti dia belajar muqtadul hal, muqtadul makom. Menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu dengan tempatnya. Nek kita karo awake dhewe niku ora ngucap niki putrane kula, niki putrine kula, mboten. Niki yogane kula, niki yogine kula. Tapi nek jenengan bosokaken tiyang sanes, oh ya Allah Pak Lurah, niki putrane panjenengan utawi tanglet putrane jenengan pun pinten, tapi nek nggo awake dhewe yo yogane kula. Pramila hari ini maaf tiang kadang penempatan tumrape basa nek boten mondok niku boten paham tata krama basa niku. Sampai maaf nek saya sama awak kula dhewe ngucap raine kula niku enggak kasar. Nek kula teng jenengan ngucape pasuryane jenengan tambah timur ya Allah. Kula teng jenengan ngucape pasuryan, tapi nek kula karo awake kula dhewe ngucap raine kula niku enggak kasar. Sing kasar kuwi raimu. Wah. Memang raimu kan kasar. Nek raine kula ndak kasar, tapi nek kula teng jenengan pasuryane jenengan. Lah wong biyen kuwi pasrahan ana akad. Pak Yai niki yogane kula. Anake kula sing ngandung sing melahirkan nggih kula teng pesantren kok nakal, tabok mawon kula ikhlas. Anake kula kok nyalai aturan slentik mawon kupinge kula ridho. Kenapa? Karena menawi anak kula teng pesantren mampu takdim kali gurunya, berarti kula sukses nggone didik anak kula. Orang tua mbiyen begitu. Lah hari ini orang tua mondokaken putrane teng pesantren hanya sing dipikiri anake ben pinter. Ketika anake bodoh sing disalahke pesantrene, tapi giliran anake pinter, wong tuane dengan bangga ngucap, sapa dhisik wong tuan. Mula hari ini ketika ada anak di sekolah kok nakal, diselentik teng gurune, tekan ngomah anake laporan karo wong tuane, ngesuk pagi gurune wis ning jero krangkeng. Pendidikan Indonesia seperti itu. Kenapa? Karena wong tuane enggak ikhlas. Belum noto atine manah kangge nitipaken putrane teng pesantren. Maka pesantren adalah wadah, isinya tergantung bahan asale. Pramilo namanya anak cerminan orang tua, anak niku yo niru tiang sepuh. Kalau bapake kalong, anake kampret. Nek bapake nyolong, anake nyopet. Teng pondok pesantren niku nek pengin dadi lare soleh-soleh ka wong tuane lek modali putane teng pesantren yo kudu rezeki sing bersih. Maka titip salam sak mangke kangge tiyang sepuhipun panjenengan. Mudah-mudahan tiang sepuh panjenengan sedaya wali santri sedaya dipun paringi sehat panjang umur. Rizki ingkang barokah,
kangge didik putra-putri gula mentah ben ilmune manfaah. Dados laris sing soleh-solehah Allahumma. Iki alhamdulillah pun jam setengah gangsal, insyaallah sampun cekap nggih. Dereng. Kula dugi mriki jam 2 kurang 10 menit gasik kula dugi mriki. Jebule udan barat menyebabkan pindah lokasi, akhirnya memang sound system, videotron dan lain sebagainya menyesuaikan dados pindah panggenan wonten mriki. Karena niki kathah jamaah wali santri plus masyarakat ingkang nuwun sewu nggih badhe menunaikan ibadah salat asar, pramila nggih kita saling menyesuaikan. Ngaten nggih Bu nggih. Maka kami harap dengan pengajian hari ini yang pertama, Kholipun Allah Yarham Al-Mahfulah Romo Kiai Haji Ahmad Badawi Hanafi lana alhamdulillah 1 abad Pondok Pesantren Al-Ihya Ulumaddin. Mudah-mudahan kita semua hadir. Oh ya, tepuk tangan sepindah malih. Mboten sampai hari ini ngenjing tesi kathah rangkaian acara tasyakuran kalian keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ihya Ulumaddin. Mudah-mudahan Pak Yai Bunyai kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kabar yang durah soleh solihah, sumrambah dumateng kita para jamaah para santri Allahumma. Kita semua ditetapaken imane, dipun tetapaken islame, dipun tambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, dados masyarakat ingkang ahlul ibadah, jadi insan yang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kesokondur tesi wonten rangkaian acara saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat pembawa acara. Saking kalau ingkang kaping sepeda punya Wardah matur nuwun sanget sampun paring fasilitas wekdal dalam saged derek sowan wonten Pondok Pesantren Al-Ihya Ulumaddin lan mudah-mudahan boten namung dinten menika tetap saged nyambung tali pasederekan. Amin Allahumma. Setelah panjang pangapunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.